Nggih nek kula pites ngeten langsung mumbul berarti cithek. Oh, nggih. Ngoten lho. Berarti cepet mangke angsale momongan. Nggih nek sakniki kula pijet sampean niki tanggal ngarep niki sampean niki mboten wayahe berarti pun enten. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Mina nggih. Matur nuwun sampun diterami rawuh teng griyane jenengan. Mungkin untuk pemirsa ya saya perlu beritahu bahwa wawancara kali ini kita memakai bahasa Jawa karena beliaunya memang kurang berkenan untuk memakai bahasa Indonesia. Jadi mungkin nanti bisa di translate. Nggih, Bu Mina, kula badhe pengen semerap pripun ceritane jenengan awal mulane kok saged ndandosi istilahane nambani tiyang ingkang boten gadah momongan mandul ingkang sampun bertahun-tahun bahkan wonten sing 16 tahun nggih. Nggih. Dereng gadah momongan tapi lewat pertolongan jenengan saged berhasil angsal momongan. Nah, niku pripun ceritane kok saged nggadahi kemampuan keahlian ngoten niki pripun ceritane, Bu? Ngeten. Kula niki mboten saged. Cuma kula nglantaraken mawon. Nek tiyang ngoten niku kan ditingali lase. Nggih mriki niku nek enten, jange enten nggih enten, dipijet dhisik. Kelas niku bibit tiyang ngoten. Lah nek ditingali nek mboten enten nggih mboten. Lah nek tasih kathah nggih enten. Oh, berarti nek tiyang dugi teng mriki jenengan tingali riyen, lase menawi mboten wonten jenengan nggih sanjang langsung. Nggih, pun mriki pun. Nek tasih nggih monggo sampean tapi suwe nggih ngeten. Nek sampean purun, mboten purun nggih mboten. Kene kula damelaken jampi. Berarti menawi ningali teng las niku saged jenengan semerap. Niki wonten lase pinten jumlahe terus napa sik suwe napa mboten niki sik semerap. Jarake niku nek suwe niku dipites ngeten iki. Nek jarake suwe kula pites ngeten mboten purun medal. Enten tapi jek jero. Nggih. Mungkin nek kula pites ngeten langsung mumbul berarti cithek. Oh, nggih. Ngoten lho. Berarti cepet mangke angsale momongan. Nggih. Tapi kula mboten saged cuma ngoten tok. Mboten saged kaya Gusti Allah mboten. Main nglantaraken. Kula tedhakaken karo Gusti Allah. Caranipun Mbak Mina niku nangani pasien niku berarti lewat pijetan ngoten napa kali dibantu jampi, jamu napa pripun? Nggih, nggih pijet nggih jampi. Nggih. Dan damelaken jampi. Nggih nek jange enten kula damelaken. Nek jange mboten wonten nggih mboten. Oh, berarti nek wonten lase baru ditangani nggih. Nggih. Diparingi jamu barang niku nggih. Kan nek pun nenten ngeten nggih nek sakniki kula pijet sampean niki tanggal ngarep niki sampean niki mboten wayahe berarti pun enten. Nek tasih wayahe mantun wayahe pun nek suci sampean mriki malih. Nek dina wage ngeten. Kan dinakaken ngoten nah. Oh, nek mriki niku harus dinane dina wage, pasaran wage. Nggih, wage sembarang karir nggih kenek kok wage, Selasa wage saged pokok wage nggih. Nggih. Oh, berarti di luar dina wage niku mboten mboten purun. Carane tiak ya napa ngene wage niku terus age-age. Jeneng age-age duwe, ngoten lho. Niku ular-ulare sing kula tedhani singen. Sinten kali jenengan niku napa sing kang muruki singen niku saking mbah napa saking sinten? Mak kula. Kali mak. Nggih, mak kula niku siken nggih ngoten. Nggih ahli nggih mijet bayi, nggih dukun bayi asli. Dadi diturunaken kula niku dukun bayi. Dukun bayi. Nggih. Nggih.
Mbok Mina, kata-katane niku pasien sing dugi mriki niku keluwane niku katane niku saking pihak jaler napa saking pihak istri? Nek tiang istri kan madai. Padha, nggih. Padha. Nggih. Nggih. Nek tiang jaler embane nuwun sewu nggih. Nggih. Cara kula mesti ngomong, Mbak. Nek tiang jaler niku encer. Gombol niku mantun ngoten medal niku berarti wadahe kurang sae. Nggih lak wonten sih. Nggih. Tiyang ngoten niku anu kula tanggeti. Sampeyan nek kanten gombol niku utah. Terus terang kula. Nggih. Nggih. Ngeten. Kula wuruk ngeten sampeyan utah lho. Niku berarti jane dadi. Ngoten. Kok sampeyan rasakno. Nah saged utane niku keranten napa kondisine wadahe niku miring napa pripun? Nggih. Kan wadah niku saleng niku cepak, Nggih. saleng menslek. Nggih Menslek, dipunakaken lampun cepak sih. Nggih. Nah niku saged. Berarti posisine kirang pas nggih. Nggih. Mangkane wutah niku akhire. Nggih, niku kok tanggeti. Nggih. Terus terang pun aja isin-isin nak, sampeyan nek butuh ngono ya. Ngeten kula. Kan kula mboten saged nek lirik apa? Mboten terus terang. Nggih, mboten terus terang akhire kan mboten semerap. Nggih. Ati kula tanggeti ya apa rek? Ya apa nak sampeyan nek gembul. Niku mbok anu ngeten utah. Oh nek utah, kene mari mangan jamu ngombe jamu iki sampe nek gembul ngini ya nak ngoten. Nggih, nggih. Kok jek mboten saged utah. Jamu niku mangke diparingaken sedaya jalur istri napa salah setunggalipun? Istri tok. Istri tok. Nggih. Anake sing jaler Menawi sing jalur mani encer niku menapa wonten jamune ngoten? nggih ditamelaken. Ditamelaken. Tapi mboten enak, mboten koyo sing nang istri. Nek istri enak, jamune enak. Nek tiang jaler mboten enak. Pahit, Nggih. Engur. lengur. Nggih, nggih. Nggih namine jamu nggih mboten napa-napa kan nggih. Ikhtiar kepengin nggada momongan to, Mina nggih. Cuma kula mboten saged napa-napa. Saged kula niku bismillah, tok kula tedhakaken karo Gusti Allah taala. Mesti berhasil sih ngoten niku nek disukani. Nggih, nggih. Sampun kathah Mbak Minah ingkang nyuwun tulung teng mriki. Waduh wah masih mriki nggih Saking kathah. pundi-pundi mawon nggih. Mari kampang nggih kathah. Surabaya nggih enten. Pesuruan nggih enten. Pandaan nggih enten. Tuban. Tuban enten. Surabaya Gresik enten. Kalimantan kalih. Nggih, nggih, nggih. Kalimantan niku sambang mriki. Terus mboten kula nget. Lek sampean jauh ngene nak aja mule. Ana kene 2 wulan ame dulur sampean iki. Entenane berhasil iki. Nggih, nggih. Ngeten kula. Nggih. Mangke niku berarti menawi dugi mriki pas dina pasaran wage nggih. Nggih, Niku dinten keadaan wage. pas resik nggih. Nggih. Mboten pas. Nek embane kaitan kaya ngeten kaya sampean ngeten nak Nggih. kaitan. Masih mboten wage mboten napa-napa kan Nggih. tasih ningali. Nggih. Nek ningali bebas berarti Nggih. Nek ningali niku bebas. Mungkin nek nyukani jampine niku pados dinten wage. Mboten wage wis saged. Nggih, nggih. Oh, jadi nanti para pemirsa kalau misalnya butuh mau ke sini ke Mbok Mina, kalau mau datang saja nanti untuk pertama kalinya harinya juga masih bebas. Nggih. Kalau untuk penanganannya nanti untuk selanjutnya harus dino pasaran wage gitu. Nggih. Nggih. Mungkin lak kula sanjangi. Nggih. Kula lanjutaken Mbak Mina. Nggih. Kata-katane niku engkang sampun ditangani kali Mbok Mina niku pasien niku di bawah 1 tahun atau di atas 1 tahun sing sampun berhasil nggadahi. Mboten sampai tahun-tahunan. Oh, mboten sampai Mboten. tahun-tahunan. Paling jewerone pol niku 5 bulan pun. Paling lami niku Nggih, lami pun 5 wulan. 5 bulan niku. Balik ping sekawan pun lami pun. Nggih. Pun wonten berhasil alhamdulillah. Mboten sampai tahun-tahunan. Nggih, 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 nggih. Termasuk cepet nggih Mbak Nggih, Mina. mboten cepet sing cepet ngoten sareng sepindah pun enten. Mboten.
Nek tiyang Tuban niku ping kalih. Nggih. Menawi pasien ingkang nyuwun tulung teng Mbok Mina, kinten-kinten mangke niku wonten pantangan, mboten angsal nedha napa wonten? Enten. Kathah tangane. Kathah Mbok Mina. Mungkin saged disebutaken. Nggih, mboten asal marang tape. Tape, Nongko. Terus duren. Nggih. Nanas. Uwake cumi-cumi. Cumi-cumi. Nggih, mboten asal kan. Nggih. Niku pantangane. Mboten asal niku. Pedes-pedes. Mboten asal. Nek kecut-kecut Ansal sih. Nggih. Oh, nek pedes mboten angsal. Nggih, nek kecut wae ansal. Nek pedes mboten ansal. Kali madang gaji-gaji niku mboten tak. Oh. Nggih. Jadi makanan yang berlemak ndak boleh. Nggih. Soale berlemak niku lan nutupi wadahe. nggih. Bener yang dilek tas telek masih mboten enten anune. Nggih. Bekasane. Nggih. Biasane ngoten niku Mbak Mina nggih nek miturut kepercayaane tiyang Jawa nggih, menawi sampun mulai telat nggih, mulai ngisi. Niku kan biasane kan wonten slametan kados neloni ngoten niku nggih. Pun 3 bulan neloni dibancaki wak kutuk. Nah, ngoten. Niku kedahe wak kutuk. Nggih. Kok cara ubo rampine napa mawon niku mangke? Sekul napa? Sekul biar. Sekul biar. Nek sekul biar ulam kutuk mboten kena ditutupi. Nek neloni niku tok. Nek mitoni sekul biar. Mungkin. Sik mboten ngusah mitoni sik neloni riyen. Dados kula wangsuli malih sekul biar ulame iwak kutuk. Pun niku mawon, mboten bisa tempe urap-urap. Oh, nggih, enten tempe urap-urap mie. Oh, nggih. Cuma ulam kutuk. Oke. Siap. Lajeng menawi sampun niku mitoni. Slametane. Bubur abang, bubur menir, bubur blowok, pasung, ketan procot, penyon. Nah, sik kula Nah, iki kula mboten apal sing napa blonyok. Blowok niku sing pripun? Jenenge diarani bubur blowok niku beras glepung. Bubur glepung niku diblowokaken. Niku mboten blowokaken bubur, blowokaken dalane si cabang bayi ya gampang kaya kayak bubur niku. Bismillah dhisik nggih. Iku neloni, mitoni. Nek neloni niku wau tok. Sekul biar. Masih mitoni niku sekul biar. Mitoni niku mboten kok. Oh, sekul tasih, sekul biar sami. Nggih, sami mawon sekul. Tapi dibarengi kali bubur. Nggih. Bubure diwangsuli malih bubur abang, bubur menir, bubur blowok. Pasung niku kadene sambel brubi. Niku tapi glepungnya diwadahi godhong nangka. Dicontongi. Nggih. Mari ngono penyon. Nggih. Penyon niku beras ketan, geblung ketan. Nggih. Geblung ketan niku di bleni, mari ngono tengah bener dikai abang tai kuning. Nggih. Iku jenenge penyon. Nggih. Nek ketan procot, senang procot. Ketan procot niku digolong. Mboten kantuk ditekuk niwanengan jana bolong niku jeneng ketan procot. Slametin niku nek mitoni. Nggih. Mulai kathah nggih. Nggih. Nek mitoni. Nggih. Mangke kersane mangke penonton niki kersane dicateti mangke diputer ulang mangke. Kula lajengaken Mbak Mina. Lajeng menawi bar niku wonten selamatan malih nggih. Mboten. Nggih nek 6 niku kan ningkepi. Nggih, tingkepan. Nggih, 6 kan tingkep. Nggih. Mantun tingkep mitoni. Tingkepan riyen mitoni. Nggih. Nek 3 neloni. Nggih. Nek 6 ningkepi. Nek 7 mitoni. Matur ngoten mboten, Pun. Nek pun bayek dikancaki yo kan. Nek tingkepan niku wau sing pundi anune? Tingkepan niku kan napa obor rampine napa? Tumpeng, bubur abang, bubur menir tok.
Oh, beberapa Ngoten. beberapa menit tok. Nggih, Kali kali tumpeng, nggih. nggih. Mesti Nek tumpeng. sing mitoni Niku kata wau. nggih nerawit. Nggih nek tiyang Jawa niku Ati nggih nggih. radi ribet nggih. Sing mriki anu kajengi berhasil ngoten pun kula sanjangi dicatet. Ngene nak, ngene ngeten kula. Nggih, kedah dicatet mangke Nggih. nggih. Cek mboten supe. Kok nak ambek kono kulupe godhok anu wite lompong ngeten kula. Salang ni bahasa Merak napa wite lompong kula dutaken di kebon. Nggih. Iki lho nak deseng-eseng. Nggih. Ngoten kula. Selama ngandung niku kan sangang sasi nggih, sangang sasi sedasa dinten nggih. Kurang lebih kan samonten. Niku biasane kan kathah nek kula emut polingane Mbah riyen niku ndak oleh ngene, ndak oleh ngono, ngoten lho. Termasuk nek nedha istilahane mantun takir niku kedah diudari, mboten tansah kalung-kalung nganduk. Nah, niku napa nggih kados Mbok Mina nerapaken ngoten teng pasien? Nggih. Nah, nek wis bobot sampeyan aja kathik angklang-angklung nggih lawang. Nggih. Nek mlaku terus aja kecapan ge embong mbek mlaku. Nggih. Aja mangan ge kamar. Ngeten kula. Kula tuturi mawon. Nek adus lumpukno gombale aja kathik kalung-kalung nganduk. Nganduk nggih. Aja nek turu aja kathik brungkusan. Kula sanjang ngoten. Cek slamet, Nak. Ngeten kula. Nggih. Kula sanjang ngoten sedawanten. Nggih memang mungkin kalau dipikir itu agak aneh nyeleneh. Cuman ini pengalaman pribadi. Saya juga diwelingi dulu itu sama mbah-mbah itu kalau mau mandi ndak boleh kalung-kalung nganduk. Nggih. Ternyata waktu itu anak saya lahir itu kalungan usus waktu itu. Itu ndak tahu itu kebetulan atau gimana, tapi mungkin orang-orang tua zaman dulu itu ya memang Niku. ya ada Napa lampun benarnya juga. lampune pecah. Nggih. Memang ngoten nggih Mbak Mina nggih kathah nggih pantangan. Nggih, pantangane kathah nek empun bobot. Mlampah mboten kantuk mandeg mayong. Mboten kantuk kecapan kali mlaku. Nggih. Mboten kantuk ana gelawang balik nyungu ngeten iki mboten kantuk nek tiyang bobot niku. Mboten kantuk madang nggih turun. Nek mangan nggih turun niku mbarai lari cecelen. Nggih. Masa marat cecelen sampean. Bonongen. Nggih. Nah kados kula niku riyen sing semenangi kula Mbak Mina, waktu bojo kula ngandung, Nggih. kan wonten grana. Singen nggih. Akhire kali sing sepuh-sepuh waktu niku bojo kula digugah kaya ngrowot teng longan. Nggih, bancaan. Nah, niku napa sih asline Mbok Mina kok dikengen ngoten niku pripun sih maksudnya? Ngeten. Kan enten grawana niku turene tiang bingen niku nek grawana bancaono nak. Sego liwet iwak ndok. Apa isih Mbah? Kula tangget Mbah kula singen buyut. Nggih. Nek grawana iku nak nek gak dibancaki anake meneh-meneh krowak. Kok kon liwat ge elongane meja gebuk sapu gerang. Nggih. Tapi sik ngene ya nak. Ngeten. Terus langsung atus keramas. Suceni ngoten lho. Nggih. Niku nek bacik nih gampang larene cek nek mboten cacat. Lah nggih enten anak anu larene enten si tangane krimpis ta. Nggih. Sikile potol ta. Nggih. Ngoten niku lho. Enten grawana mboten cak. Dibancak ala wong bancaan sego liwat wak ndok kae lho. Nggih. Ndok pecel kali sambal terasik pun. Cuman gitu yang sak mangke niku kadose tadi mboten pira percaya ngoten niku. Nggih mulane kathah lare cacatnya. Nggih. Enten sing mboten beneh wis gedhe gak iso ngomong gak sembarang. Ngoten niku lho, Pak. Nggih. Mboten panjang tiang tani niku kuwatah larangane bancaan iki kathah. Nek kados nuwun sewu, misale mrontesi yuyu, napa nggepuki kewan, napa pas anuwi ayam, napa motongi ayam waktu lagi ngandung niku Nggih cabang bayi.
niku pripun carane misale kan namine ibu kan nggih kedah masak menawa Nggih. misale masak napa-napa niku pripun niku mbok minah carane kersane mboten ngefek ngaruh teng kandungan. Ngeten, mbane kula sing bobot. Iki Nggih. kula mbelek iwak bandeng. Nggih. Cabang bayi lanang wedok gak mbelek-mbelek. Iwak bandeng. Bandeng aku ndelek dalane si cabang bayi ku aku cek gampang bayi. Ngoten nggih. Dan cek mboten ciri kan. Nggih, nggih. Masih sembuaran kan masih gepuk. Napa mah cabang bayi wedok? Lho. Ngoten cek mboten ciri yo kan. Kan tiang ngandung niku hati-hati sak temen-temen Nggih, nggih. nggih. Kene ciri eman. Nggih. Wis ketok arek ciri. Nggih. Kata-kata nggih sing ngoten niku kok duka kata memang ngefek memang. Nggih. Akhirnya nggih wonten sing drijine ical. Nggih. Wonten nggih kan. Saaken. Nggih, nggih. Aduh alah ya sih. Iki jenenge boten tebut kuwasa nggih. Nggih. Tapi kan nggih kedah ikhtiar nggih. Nggih. Tiyang niku nek hati-hati nggih slamet. Ngoten mawon pun. Nggih, nggih. Apa malih nggih? Niku kula kelingan niku Mbak Mina nggih. Kula nate diundang waktu niku slametan waktu niku mitoni kula diundang tangge kula. Angsal sampun kali dinten apa 3 dinten setelah slametan niku bayine tangge kula niku ical. Padahal pun ageng kan. Dan niku menurut Mbok Mina nggih. Kasus sing ngoten niku pripun kok saged? Ngeten. Nek tingkep mboten kantuk Rebo Wage. Dinten Rebo Wage niku diriki. Mriki nggih enten pale jare gak apa-apa, kula kan kelepenging. Aja apa maneh Rebo Wage sakno. Lha pun benjing niku lho dioperasi benjing. Dalu niki mboten enten. Ampun. Gitu kok nggih teng pundi ya ngoten. Merelarene niku mboten enten kotong. Kempes nggih. Nggih. Ya wis mboten enten bekas napa-napa ya risik ya. Mengkane pun kajeng operasi. Oh, dados wonten larangan Rebo Wage mboten angsal Nggih. slametan. Nggih, pokoke Rebo Wage mboten kantuk tingkep. Tingkepan. Nggih. Masih mitoni wis disiriki Rebo Wage niku. Itu kok nggih Rebo Wage kok mboten kantuk nih lho. Tapi pun pancen ulingane saking Mbah-mbah ngoten singan. Nggih, kathah nggih kejadian. Temak kula pengin ngoten bae enak. Aku sak waya-waya gak ono anak putuku ae sapa ae nek badhe Rebo Wage elingno ngeten. Dadi kula nggih kula elingaken. Mbok, dosa anakku jange mbok kapan Rebo Wage aja Rebo Wage unduren ae Senin Wage ae ngeten kula. Nggih. Senin Wage ae yo ngeten kula. Aja Rebo Wage. Kula kan ngundur. Gak ketuwekan mbok dalan anune tanggale. Gak Senin Wage sik tanggal 12 ngeten kula. Mboten kok pokok Wage tingkep niku. Nggih, nggih. Pokoke ngindari niku lho Rebo Wage. Rebo Wage mawon nggih sing penting mboten slametan Nek dinten lintune niku, mboten nggih. napa-napa pun. Nggih, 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 nggih. Turine Rebo niku wekasan Wage akeh dijukuk ngoten niku napa. Turine tiyang sepuh pingin kula ngempet semerap. Nggih, nggih, nggih. Lajeng menawi pun badhe babaran ngoten niku napa tasih wonten slametan wonten istilahane perlu diugemi malih Mbak Mina mboten wonten. Mboten. Sampai ngantos babaran. Nggih, nek mantun babaran slamet bancaan. Bancaan, Nggih jenengaken nggih. larene. Nggih. Nggih nek bayi nek Bapak Puser bancaan malih lha ngoten nah. Nggih, nggih. Ndak nggih. pasar, ngoten Nggih, selapan. selapan. Nggih. Nggih, nggih. Tapi pun niku nek pasien-pasien sing teng mriki pun sampun istilahane sampun jarang konsultasi pun nek pun sampun mancik pun babaran biasanya pun mboten perlu istilahane dibimbing loh kali Mbak Mina. Mboten. Nek pun gadah nggih pun mboten mriki. Pun ngisi pun mboten usah
Nggih, mboten mriki, Pun. Pokoke nek ngisi ngeten kula. Nek wis ana ya, Nak, nek wis 2 wulan ngombe degane klapa ijo sing nom. Ngoten tok wekasan kula. Ngoten apa nggih. Kandungan 2 wulan. Nggih. Kudu ngombe degan klapa ijo sing nom. Sing banyu tok niku lho. Cengkir. Nggih. Pokoke sing mboten enten blubute lah. Nggih, nggih. Niku diombe. Saged lare niku wis gerak. Nyuburaken lare. Nggih, nggih. Niku kula sanjangi ngoten tok, Mpun. Nggih, aja gawa mlaku. Aja gawe ngompreng-ngompreng ya, Nak, ngeten kula. Meneng. Nek wis limotan. Ngompreng niku napa? Pencilaan ngoten ta? Numpak sepeda nih lho. Oh. Nggih, nggih, nggih. Ya aja luncak-luncak ngeten Nggih. ku lho. Kuwi aku gawe senam-senam, Ah. mboten. Berarti preriyin nggih, senam-senam, mlayu-mlayu. Kan wis. nggih, kula mboten kantuk. Aja nyunjung abot-abot ya, Nak. Ngeten kula pengingi mawon, sedanten ngoten niku. Lah lare pandakan niku terene wis 3 gak ora apa-apa. Nyunjung umbahan sak bak. Muni cetut niku langsung logrok. Nggih. Gugur nggih. Nggih. Mriki mular lah kok serang dhewe, Nak. Ngeten kula. Nah nek kasus sing ngoten niku mantun keguguran ngoten niku nggih prosesnya napa sik lami napa pripun ngoten niku? Lami. Mina? Lami nggih. Lami. Mumpun kantuk sekawan wulan sakniki dereng kantuk kula jek sik durung. Sik jero nak sampean. Soale ben iku wis angel. Ngeten kula. Nggih, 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 nggih. Ngeten Mbak Mina kan wonten istilahane bayi niku wonten sing kados albino nggih. Sing putih niku kados bule niku nggih lahir bayi ngoten niku nggih. Niku menurut Mbak Mina niku kenging napa, Mbak? Kok saged bayi niku lahirnya niku kan petak ngoten niku. Itu kok nggih. Oh, Kula mboten mboten sanjang. semerap ngoten niku. Mboten. Oh. Mboten nate enten sing sanjang ngoten ya ale. Nggih, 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 nggih. Kan wonten sing tiyang sing kados tiyang bule tapi nggih mboten bule, nggih albino ini putih ngoten niku, nggih tiyang Jawa tapi ketok kaya Putih. putih ngoten niku. Kula mboten nate sanjang Nggih, ngoten nggih, nang sing mriki-mriki niku teh. Nek ngeten, mbok anake kancaku ku lho. Anake Lia, kan manuke, kan anune, anak silite tok. Nggih. Yo gak ngerti nak mari ngoten kula takoni. Enak. Sampeyan sing mbobot kaya apa sih? Niku, Mbok. Kula jahit mboten kula sebut. Ngoten. Yo, nggih, nggih, nggih. Alah nak disanjang gak dianu. Masih jahit ngeten iki nggih cek belen wedok. Oh, jahit niku nggih ngaruh nggih senajan niku sanes Nggih. sanes barang urip nggih. Lah ini barang mati lho, gombal mawon lho. Nggih, dioperasi ngoten larene terene. Dadi sedaya tingkah laku niku nggih kejati-ati. Jabang bayi. Disebut nggih Nggih. sedaya. Masih yo napa mistes sembuh areng jabang belang wedok. Nek jenenge ya napa nggih. Nek tiang hati-hati lah selamat ta. Nggih, nggih. Nek mboten hati-hati mboten selamat. Nggih. Mungkin niki sing terakhir Mbak Mina. Nek kados pasien teng mriki niku kados masalah bisara, masalah napa nggih ngamplopin niku tarife niku napa wonten Mbak Mina? Sak kersa kula. Mboten masang tarif nggih. Mboten. Sak kersa badhe maringi pinten? Nggih, masih disukani 10.000 nggih purun, Nggih. 15.000 nggih purun. Kula sak kersa. Nggih, nggih. Mboten Berarti niat nulung tenan nggih, niki. niate nulung. Sukani pinten-pinten purun alhamdulillah. Ngoten Nggih, mawon pun nggih, kula. nggih. Mboten nak katik sak menten nak mboten wong kula mboten dekare. Mboten obat ta. Nggih, nggih. Nek dokter. Anu ngeten, pinten, Mbok? Agak ngergani sakar sampean. Mbok sampean kei 2.000 aku ya arep tak tampani. Nggih. Kei 1.000 ya tak tampani, Nak. Ngeten kula. Nggih. Terus pemirsa ini Bu Mina itu enggak pasang tarif. Jadi niat menolong mau diberi berapapun atau mungkin tidak diberi juga ya enggak apa-apa. Jadi Nggih. yang- Kelas kula.
yang istilahnya ekonomi tidak mampu, nggih, jangan khawatir, jangan takut, tetap aja misalnya mau minta tolong ke sini ya berangkat aja ke sini. Nggih. Nggih, Mbok Mina, Mbok menawi wonten ingkang terakhir pesan-pesan nasihat ingkang sedaya pasangan orang tua ingkang tasik dereng gadah momongan menawi tebe teng griyane luar Jawa, Sumatera, Kalimantan menawi mirsani. Nek kaitan mriki nggih dinten sembarang kin jenenge nek tebe sakola niku kula damelaken jampi. Mbak sakniki pon nggih mbakne. Nggih. Lah nek Kalimantan Saniki kliwon. saembane. Oh, mbane. Saembane pon. Nggih. Mungkin lak wage. Nggih. Lah iki kok bengi umbena. Nggih. Nek mari ngono gembulo. Lah ngeten. Mbakne saiki sik kliwon. Wage sange nggih. Nggih. Aja diombe dalan di kulkas. Ngoten. Soalnya ado. Ya nek di Surabaya nek idak ngeten. Nggih. Nah, berarti mangke anu nggih kedah sirane nek sing tebe-tebe janjian riyin nggih. Mumpung mawon kersane mangke siap-siap. Sampine nek mboten sampine nggih. Nek mboten sanjang nggih mboten kula damelaken wong ruwet teh. Nggih. Ramuane terlalu kathah nggih. Repot ribet. Nggih, Mbak Mina, matur nuwun kula aturaken nggih. Mugi-mugi video niki saged bermanfaat, bantun maringi solusi dhateng sedaya orang tua ingkang pengen momongan, kepengin gadahi momongan. Nggih, mugi-mugi saged bantu bermanfaat buat mereka nggih. Matur nuwun Mbak Mina. Muga mawon diparingi karo Gusti Allah taala. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.